Kedadian sing menimpa Awkarin iki dadi perhatiane publik cah. Waladala, kira-kira kedadian apa iki? Nah, jebule duwite Awkarin digelapke karo asistene sing jumlahe ora setitik ket Idul Adha tanpa diketahui karo Awkarin. Dheweke ngrasa kecewa lan ora nyangka karo asistene kuwi. Awkarin karo lawyere langsung gawe laporan gawe asistene sing jenenge Rifki iki merga tindakan sing wis dilakoni. Nanging sakwise kedadian kuwi, Rifki nyadari kesalahane yaiku njaluk ngapura lan mohon ampun merga wis ngelakoni tindakane kuwi cah.